Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Senantiasa kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia-Nya. Pada pagi yang sangat berbahagia ini kita bisa hadir bersilaturahim, mewajahati wujud dalam keadaan sehat walafiat, dijauhkan dari segala mara bahaya. Harapan kita majelis kita pada pagi hari ini senantiasa mendapatkan ridha dari Allah Ta'ala hingga menjadikan sebuah majelis yang bisa membawa manfaat maslahah fiddin wa dunya hatta al-akhirah. Amin Allahumma amin. Semampang kita belum termasuk dari ketiga yang tadi disebutkan oleh Kiai Bambang. Alhamdulillah bahwa kita masih diberikan kesempatan hidup. Ini adalah sebuah kesempatan yang sangat tidak bisa kita perhitungkan. Cobi menawi panjenengan tindak wonten makbarah, wonten kuburan. Semua yang ada di kuburan di sana yang diharapkan adalah iso urip meneh. Begitu berharganya hidup. Jadi awake dhewe iki sebenarnya wis mati. Niku pengine wong siji senajan mung sedilit pengin diuripke meneh kalih Gusti Allah. Namun untunge awake dhewe niki ora diwenehi ngerti kapan tekane pati. Untungnya kita tidak diberitahu kapan Allah akan memanggil kita. Nun sewu, saumpami jenengan dipun paringi ngertos kapan sedane panjenengan menika kinten-kinten remen apa boten remen? Nek jenengan diwenehi ngerti kapan nek nun sewu nggih. Nek jenengan diwenehi ngerti kapan matine niki genah swarga. Keng menapa nek diwenehi kapan matine kok genah swarga? Sebab panjenengan badhe ngucap la ilaha illallah. Mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Sing sapa ngucap kalimat la ilaha illallah maka dia akan masuk surga. Lah kenging menapa nek awake dhewe diwenehi ngerti kapan matine kok wedi. Cobi mang bayangke wonten Masjid Darussalam niki. Umpama kok wong-wong niku diwenehi kapan ngerti kapan matine, kula yakin masjid niki 24 jam bak tiyang. Mboten namung 5 wektu tok, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya mboten. 24 jam masjid mriki mesti kebak. Nek diwenehi ngerti kapan matine. Tapi gini ku anggere nek wong mlebu niku mesti raine pucet kae. Kowe kapan? Aku sesuk. Aku isih 3 dina tapi aku wis siap-siap sih. Nggih. Kira-kira anggere nek wong mlebu mesti raine pucet terus tekon-tekonan kowe ka. Aku mbok delok-delok kas. Beleng yo.
mesti pucet kabeh. Ora enek kok sing lemu-lemu kaya Kiai Bambang ngene iki ora enek. Sebab napa kelingan mat untung awake dhewe nek nyuwun sewu nggih. Jadi yang namanya lupa itu juga nikmat. Jadi awake dhewe niki mboten kok saben-saben wektu kelingan mati wong kala masa duduk kuburan iku mawon lali mati duduk lho, duduk kuburan niku lho lali mati. Jadi awake dhewe kelingan mati niku mung sekilas-sekilas, pas nerangke bareng kaya ngene iki nggih kala masa kula yo ora kelingan. Lah nek kelingan, Masya Allah, keadaan maut itu adalah keadaan sangat luar biasa yang membalikkan dari segala sesuatu yang selama ini telah membuat kita nyaman dan kita akan keluar dari zona kenyamanan kita. Jadi ingin sampun sawanci yang sudah berjalan selama ini itu akan berubah total setelah ada kematian. Namun sebagai orang yang beriman kita juga tidak takut dengan datangnya kematian, sebab itu adalah sesuatu yang pasti. Karena dia adalah sebagai sesuatu yang pasti, maka kita tidak perlu takut kepadanya, melainkan kita mempersiapkannya. Kapan mempersiapkannya? Setiap waktu. Maka orang-orang beriman itu tidak akan pernah kagetan. Loh, kok ngerti-ngerti wis ruwah? Loh, kok ngerti-ngerti wis poso? Boten kados mekaten. Kenging menapa? Karena orang-orang beriman itu akan senantiasa ingat waktu. Dalam satu hari kita telah diingatkan 5 waktu: subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Niku ingkang Islam anyaran. Nggih, wong Islam anyaran niku sedina sewengi salate kaping gangsal. Nek jenengan mesti sampun kaping itu, alhamdulillah, tambah tahajud lan duha. Niki dadi panjenengan menika sampun kedahipun boten kagetan. Itu dalam sehari, dalam 1 minggu ada 1 hari yang dimuliakan, yaitu hari Jumat. Itu dalam 1 minggu kita sudah diingatkan ada hari Jumat di sana. Kemudian 1 bulan ada yaumul di pertengahan bulan, wong Jawa ngarani purnama sidi. Kita disunahkan untuk berpuasa itu dalam 1 bulan, dalam 1 tahun. Ada bulan-bulan yang dimuliakan, termasuk bulan saat ini adalah bulan Rajab. Pramila di dalam menyambut bulan Rajab ini panjenengan sampun asring maos doa Allahumma barik lana fima rozaqtana. Allah itu Ramadan yo ditutup iki lho. Allahumma barik lana fi Rajab, kok fi rozaqtana meneh. Wah kiai ini Darussalam iki jan ora cetok. Balane ngene, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan waghfir lana dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna
Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikanlah umur kami bisa berjumpa dengan bulan Ramadan, dan ampunilah dosa-dosa kami. Ini yang sering kita baca di bulan Rajab. Kita memohon pada Allah Ta'ala diberkahi di bulan Rajab. Karena apa? Menurut Rasulullah SAW bahwa bulan Rajab ini adalah syahrullah, bulannya Allah, menika bulanipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngendika nek bulan Sa'ban menika syahri ngendikanipun Rasulullah. Ini adalah bulanku, bulannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nanti di bulan Sya'ban kita perbanyak membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah ketika tidak di bulan Sya'ban kita tidak membaca sholawat? Bukan demikian, tetapi di sana ada penekanan. Di bulan Sya'ban ini kita nantinya kita perbanyak untuk mengingat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Ramadan ketika ini Kanjeng Nabi adalah syahrul ummati, ini adalah bulannya umatku, umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di bulan Ramadan nanti Allah sungguh banyak menurunkan keberkahan-keberkahan di dalamnya. Bahkan ketika nanti Nur Sewu menawi panjenengan sampun mlebet wonten ing bulan Ramadan, bahwa bernafasnya orang-orang yang berpuasa itu dihitung sebagai membaca kalimat tasbih. Nggih. Sangka napa? Sangka mulyanipun bulan Ramadan. Mulane Nun Sewu, sampeyan nek sampun mlebet sasi poso, jenengan aja nganti leren oleh ambekan nggih. Lho niku sakniki mboten gojek, niki saestu. Aku wis kok kan maca tasbih aku tak ora ambekan. Sik ampun. Pokoke jenengan ambekan biasa mawon. Niku mawon mboten dibarengi maca subhanallah, diitung maca subhanallah. Apa meneh kok jenengan barengi maca subhanallah, amalannya dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki bulan Ramadan. Nuwun sewu para Bapak Ibu, dados sak menika awake dhewe sampun mlebet wonten ing bulan Rajab, bulanipun Gusti Allah. Kita perbanyak membaca istighfar, astaghfirullah, sing bagen awake dhewe kathah anggenipun nyuwun pangapunten dhateng Gusti Allah. Astaghfirullahal adzim. Nuwun sewu. Ketika lisan ini kita basahi dengan kalimat istighfar, maka ini akan membawa kita menjadi pribadi yang tawadhu, adab, asor, rendah hati. Kenging menapa kados mekaten? Sebab awake dhewe pun mlenggono dados tiyang ingkang kathah dosa. Dadi ora gampang nyalahke liyane nganggep awake dhewe luwih bener. Akeh kang apal kata
dipasangi sensor pengukur kekuatan suara gitu. Oh nggih pun, swara kula niku rada banter ketoke punjul saka 100 disabel gitu. Iku dari Banten. Oh dari banter. Banter ya. Dana niku dan sewu Yesus kita hormati kita hormati keputusan kemenang kita menghormati ngoten mawon apa itu. Nah niki ora ngerti niki. Tapi niki tak share langsung niku kira-kira diwaca niki. Lagi napa nggih awake dhewe niki nek sampun kulino membaca istighfar niki ora bakal rumangsa bener dhewe wong awake dhewe mawon kokean dosa mulane ora gampang nyalahke wong liya niki lho. Dadi nek wong kulino maca istighfar tetapi masih mudah menyalahkan orang lain, menghakimi orang lain, maka oleh maca istighfar niki mesti penglamis hanya di bibir saja. Sebab menapa dhewene oke maca istighfar njaluk ngapura Gusti Allah tapi orang ngakoni nek awake dhewe niki duwe dosa. Makanya ketika di bulan Rajab ini kita perbanyak membaca istighfar, ini adalah sebagai sebuah pelajaran untuk diri kita sendiri merasa bahwa diri kita adalah dhaif, diri kita adalah lemah. Makanya nuwun sewu nek jenengan pas salat ingkang panjenengan waos pisanan menapa? Nggih leres jenengan muni bismillahirrahmanirrahim sholli fardhu niku sing nganggo sholli sira sholli lak niate wonten mana sing jenengan waca pisanan Allahu Akbar. Terus niki mungkin nggih wonten gegandinganipun kali wulan Rajab. Sebab bulan Rajab punika wulanipun Gusti Allah, maka Allah memilih salah satu di malamnya untuk nimbali Rasulullah, memperjalankan Rasulullah dari Masjidil Haram Mekah dumugi wonten Masjidil Aqsa Palestina, lajeng minggat dhateng Sidratil Muntaha untuk menerima wahyu salat 5 waktu sehari semalam. Niki intine menika Allah badhe maringi dawuh dhateng Kanjeng Nabi lan umatipun supados nindakaken salat fardu sedinten sedalu kaping gangsal. Lan wonten ing salebetipun salat panjenengan rikala jumeneng yang kita baca pertama kali adalah takbiratul ihram Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Niki mboten entuk nganggo basane dewi-dewi, tetep nganggo bahasa Al-Qur'an. Nggih menika Allahu Akbar, mboten entuk salat kok dengan bahasa daerah masing-masing. Iki kok bahaya. Anggere nganggo bahasane dewi-dewi niki nanti akan terjadi kesalahpahaman tenggen terminal sing salat niku saka ngendi-ngendi. Sing saka Allah ageng. Surabaya Allah wedi. Lala terus geden-gedenan lho kok ngene jenengan ageng, ngen kula mawon gedhe kok. Lah ya dadi sulaya to nggih. Mulane nganggo bahasa Al-Qur'an Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Jadi yang besar itu, yang Maha Besar itu hanya Allah. Selain Allah adalah dhaif, selain Allah adalah lemah. Termasuk diri kita adalah makhluk yang dhaif, makhluk yang lemah, yang tiada daya, tiada kekuatan selain mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ra usah gleleng, ra usah gede, lho ra usah gede ndase. Gede sirah yo waktu lho Pak. Yo mareme gede ndase ngono. Lah wong gleleng kok disirah-sirahi lah apa? Wong gleleng ya dindas. Ya wong gleleng dindas-ndaske mau lah ndas mulang ngono wong gleleng niku awake dhewe niku entuk gede ndas.
Panjenengan saged tindak mriki datang ke pengajian ini semata-mata pertolongan Allah. Pramila panjenengan asring maos kalimat hauqala. Napa kalimat hauqala? La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula, tidak ada kekuatan kita bisa melakukan ketaatan, wala quwwata, dan tidak ada kekuatan kita bisa meninggalkan maksiat illa billahil aliyil azim, kecuali mendapatkan pertolongan dari Allah yang maha luhur dan yang maha agung. Jadi panjenengan saged taatnya Gusti Allah, saged tidak pengaosan, maka yang melangkahkan langkah kaki kita ini adalah Allah. Yang menggerakkan hati kita datang ke masjid ini juga Allah. Mboten krana jenengan tiyang sae, namun krana ditulungi Gusti Allah. Mulane kita terbanyak baca alhamdulillah dene aku iso teko pengajian, sebab ini hanya pertolongan Allah. Maka panjenengan ketika sholat pun ini juga karena pertolongan Allah. Jadi bukan usah geleleng, usah gembelo. Demikian juga karena yang maha besar itu hanya Allah. Awalnya dhewe niki ora entuk glosor kecuali mung glosor nang ngarepe Gusti Allah. Awalnya dhewe niki ora entuk glosor nang sapa-sapa, glosore namung dateng Gusti Allah. Jadi semuanya adalah lemah. Mulanya awake dhewe niki dadi wong sing tawadhu, andap asar, tetapi kita juga tidak boleh menghinakan diri kita di hadapan manusia. Jadi rendah hati itu berbeda dengan menghinakan diri. Menghinakan diri itu adalah dengan cara menjilat. Menghinakan diri itu adalah mereka yang suka menjilat. Nek ning ngarepe wong jenengan niku ya Allah. Wong nengke bareng ning burine. Niki banget teko mboten? Mboten. Aku malah mulane wani ngene ngono mergo kula ngerti wong ora teko. Mulane tak omongke, sebab nek ngati wong teko kok kula ngomong ngono, mesti wong tersinggung. Mulane kula muni ngono mergo wong ora teko. Dadi wong niku wae senengane nek ning ngarepe awake dhewe ngalem-ngalem, tapi nek ning burine awake dhewe maido, ngelek-elek, ngino niki lho yang suka menjilat. Ini jadi jangan sampai kita itu menghinakan diri kita di hadapan yang selain Allah Subhanahu wa taala karena mereka semua adalah lemah. Namun demikian juga kita harus dengan cara rendah hati ngrumangsani awake dhewe kita iki lho. Makanya di bulan Rajab ini para salafus soleh dulu, orang-orang terdahulu, mereka itu menyimpan baju-baju kebesarannya. Maksudnya bukan baju kegeden, bukan. Baju kebesaran itu bukan klambi kegeden. Baju-baju yang dibanggakannya. Kemudian dipakailah baju-baju mereka yang sederhana. Ini adalah pelajaran buat kita. Bagaimana kita mampu bersikap bersahaja, bersikap bersahaja, bersikap sederhana dalam hal apa? Dalam hal apapun. Ora usah dadak nganggo digedhe-gedhe iki. Nek omongan rasa dhuwur, mengko ndak lambene kesamplung motor. Lah omongan itu sing mah diomongno to lho nggih. Lho sewu, jenengan cedhak kali wong omongane dhuwur. Penak mboten ning ati. Risih, nggih mboten. Risih jenengan ketemu wong omongane babakan dhuwur. Wong genah wae dene iki wong biasa-biasa mawon lho. Niki dijak ngrembug politik, dijak ngrembug wong awake dhewe iki ora kompen lho. Ojo dhuwur. Istilahnya sing daki kira-kira jenengan itu nyaman betul? Betul nyaman.
bersikap bersahaja. Nganggo penganggur ya sing biasa-biasa mawon. Nggih. Ora usah dadak pengajian gelang 14 diku kabeh krompiang. Pengajian jeneng kur wae. Ben ketok gelang. Niki tanggane sampai 16. Nyawang niku. Bola-bali wong desa. Lah ngono nggih mulane kota biasa-biasa mawon. Rasa nganggo bersikap yang berlebihan ini membuat kita tidak nyaman ketika kita berbuat berlebihan yang biasa-biasa saja, yang sederhana saja. Ini diajarkan oleh para leluhur kita. Wong kuwi sing sak madya. Depen tim mriki enten rombongan madya laras sakniki tesih mboten. Dung. Depen kita pas ngantenane Pak Alif kayak gitu. Kita nanggap Pak Laras mati atau nanggap ngantenane Pak Alif. Jenengan tesih kelingan mboten? Jenengan tepang Pak Alif mboten? Niku lho, pojokan niku lho. Nggih. Ketoke lho nggih. Kita depen iki pas nganten-nganten mriku niku anggen niku. Niki sing sak madya. Ini di bulan Rajab. Apakah ketika kita tidak di bulan Rajab boleh kita berlebih-lebihan? Boten. Ini adalah untuk mengingatkan kita. Diemutakan, dan ini kita lakukan untuk masa-masa yang akan datang dan seterusnya. Karena apa? Kesehajaan ini akan membuat nyaman. Lan awake dhewe niki ora napa menika kala nggih. Nek kira-kira kesandung itu ora wong meleh-melehke niku ora kebanget-bangeten ngoten. Wong niku mesti enek kesandunge, enek napa menika ana kesandunge, ana apese lak nggih ngoten ta nggih. Dadi nek kira-kira awake dhewe niki kesandung ngoten. Ora kok wong sing meleh-melehke ra tenanan halah-halah ndekno omongane gede abrus. Bane yo mung kaya ngono. Lah gitu. Disebabkan apa? Karena kita suka bersikap berlebihan yang biasa-biasa saja. Kemudian yang ketiga, para ulama yang dimuliakan di Allah Ta'ala, bulan Rajab ini adalah bulan persiapan bagi kita untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan dengan cara kita bersihkan anggota badan kita. Mengko sasi ruah pembersihan hati. Sasi Ramadan pembersihan nafsi. Jadi mengko sama Ramadan kita kembali kepada fitri. Sebab napa pun resik kabeh. Di bulan Rajab ini pembersihan anggota badan artinya apa? Tidak saja kita bersihkan dari kotoran dan najis, melainkan kita bersihkan dari segala sesuatu yang Allah tidak ridho atas perilaku yang dilakukan oleh anggota badan kita. Jadi setiap langkah kaki kita menuju ridhonya Allah. Setiap gerakan tangan kita adalah gerakan yang menuju ridhonya Allah. Setiap gerakan lisan kita, kata-kata, tutur kata yang keluar dari lisan kita menuju ridhonya Allah. Jadi di hati arep jumangkah iki aku arep jangkane ndi. Nek kira-kira jangkah kuwi Allah ora ridho, maka kita urungkan langkah kaki kita. Demikian juga tangan kita. Yang kita lakukan dengan tangan kita ini pun juga akan kita pertanggungjawabkan. Iki kok nek kira-kira Gusti Allah ora ridho, maka kita urungkan apa yang dilakukan oleh tangan kita. Demikian juga yang akan terlontar dari lisan kita ketika itu akan menyakiti orang lain, ketika itu membuat orang lain tersinggung, maka kita urungkan. Kita tidak katakan, tidak kita lontarkan kata-kata yang membuat orang lain tersinggung. Ini dados awake dhewe menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Ini bukan saja hanya kita mulai dari sekarang dengan membaca Allahumma barik lana fi Rajab wa sa'bana wa filina Ramadan, melainkan bahkan sudah kita lakukan dulu sejak Ramadan meninggalkan kita. Jadi kalau Ramadan arep meninggalkan awake dhewe tahun 1442. Saniki tahun pinten? Alah kari nambah siji kok iso.
Lah aku mau tahun ngaji 1442 bareng sakniki tahun pinten 43 berkali nambah siji. Ketika Ramadan akan meninggalkan kita 1442 tahun yang lalu, tahun 1442 Hijriah tahun yang lalu, ini kita bermohon pada Allah, ya Allah, berjumpakanlah kami dengan Ramadan tahun yang akan datang. Tahun ini dulu ketika itu kita mengatakan masih banyak amalan yang kurang, maka saya ingin menyempurnakannya, lebih menyempurnakannya tahun depan sampai tahun ngarep muga-muga kula saged langkung sae. Lah sakmenika awake dhewe sampun wonten ing bulan semakin dekat dengan Ramadan, maka hati kita ini akan semakin merasa gembira. Man fariha bidukhulir Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Barang siapa yang bergembira karena datangnya bulan Ramadan, maka Allah mengharamkan jasadnya terkena siksa api neraka. Seneng asline mergo ketekan sasi poso, Allah telah mengharamkan dirinya terkena siksa api neraka. Mulane nek awake dhewe urung iso seneng ketekan sasi Ramadan, diseneng-seneng diseneng-seneng ke, masyaallah, alhamdulillah sedulur meneh wis ketekan sasi Ramadan, rasane deg-degan. Kaya zamane jenengan nom-noman kae lho, nek malam Minggu. Kayak mana kok duduknya? Sebab iki kok kira-kira si dia akan datang. Niki kok wis angen-angen. Aku kok nganggo iki, kira-kira dhekne nggo kaya. Mengko terus aku lungguh kene, dhekne lungguh kono. Dhekne namati aku ndingkluk. Bareng kono ndingkluk aku gede namati dhekne. Lho rasane wis pun. Deg wis bayang-bayang ngene. Dan iki awake dhewe nggih ngoten. Arep tekan sasi poso niki wis bayang-bayang, ya Allah, nanti saya akan tunaikan salat tarawih sesasi full. Niku sing wis ora usia subur. Nah ibu-ibu ra iso. Bapak-bapak saged full. Mulane nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Bapak-bapak ibu-ibu niki ya rasa meri nenek napa menika kala wau dawuh napa somben niku neraka oke-oke wong wedok jenengan rasa meri. Tapi mboten termasuk mriki. Alhamdulillah mriko sor langit. Tiang mriko adoh sor langit. Mboten termasuk jamaah ibu-ibu Darussalam. Dirasa meri. Tapi napa kok wong lanang lho? Lah nggih wong lanang niku iso poso sasi full. Jenengan mboten saged. Ya ora nek sasi poso sih iso dikondo. Nek salat kan mboten jenengan kondo. Jenengan pengen salat tapi ora iso salat. Sebab napa nek salat malah dosa. Nggih to. Nek bapak-bapak saged full sedina sewengi ping 5 seminggu, sesasi iso full. Jenengan kan sesasi paling ora ya seminggu. Mboten salat nggih mboten. Nek poso jenengan kondo, nek salat kan mboten jenengan kondo. Mulane nggih nun sewu rasa ngeri ngoten lho. Tapi napa menika kala wau panjenengan mboten usah berkecil hati. Allah memberikan banyak kemudahan-kemudahan. Allah itu benar-benar yasiru wala tu'asir, permudah jangan engkau persulit. Para rawuh ingkang dipunmulyakaken dening Allah taala, ini jadi kita persiapkan diri kita untuk menyongsong datangnya bulan suci Ramadan sudah sejak dini telah kita persiapkan. Jadi mengko jenengan sasi poso niku wis ora kaget. Maksudnya ora kaget niku poso-poso kok rasa-rasan, sampe nek bar poso wae. Ora ngono nggih. Nggih. Dadi nek sasi poso ora entuk rasan nek pengen rasan sok taun bar kok. Ngoten. Nggih mboten. Tegese napa to? Tegese mulai saat ini itu sudah kita napa menika persiapkan betul, kita berhati-hati benar di dalam napa menika kalau wau menggerakkan menggunakan anggota
tubuh ini hanya menuju ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya menika kalebet ewoning tiyang-tiyang ingkang saged dipun panggihaken kalian wulan Ramadan, saged nindakaken keutamaan-keutamaan wonten salebetipun wulan Ramadan lan siam kula lan panjenengan sedaya ing tembenipun estu dipun tampi dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala senaosa kala wau Kiai Bambang dawuh mengko tekan jam 7 lah teng arep menika pun bacok ditata mengke kangenan. Lah nggih nek kangenan lak ya malah nggih. Mengke lak sedem rampung jenengan ngerahaken menika pas jam 7 ngoten nggih. Nggih, tegesipun awake dhewe niki nggih napa kripik gedang kripik telo sithik edam padha rata. Mboten usah terus gilipan sing biasa mangke kados sing dingin dikake Kiai Bambang Paulo. Awake dhewe niki senajan jenengan niku kok mpun ngaji napa menika mpun sae dados ingkang sae ya ora usah berlebih-lebihan. Salat Jumat niku nggih cukup seminggu pisan. Arang nggih rasa sregep-sregep pun biasa-biasa mawon lah pokoke ora usah kok dodok. Pun iki dadi nek biasa-biasa mawon iku enak kok nggih. Ora usah dodok di pun dolan ning gone tanggane, dolan ning gone dulur ado dodok tekon. Anu nek ning kene Jumatane dina apa to? Ora usah ngono-ngono kuwi. Ora. Lah niki lak jenenge berlebihan ta nggih. Nggih sing biasa-biasa mawon lah. Ora usah dodok diketok-ketoke nek jenengan kerep sregep pengajian barang wis sregep Jumatan, barang sregep Jumatan dolan dulure dadak tekon Jumatane kene dina apa niku lagi mboten pas. Dadi malah mulane awake dhewe niki tidak usah berlebih-lebihan. Pungkasanipun monggo sareng sedonga mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya estu dipun paringi kiyatan istiqomah wonten marginipun Allah taala ngantos mijing kubur dosa manggihaken husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa 'azim sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba khotoyana kullaha wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan waghfir lana dhunubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa auladana min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli sirri wa dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqih sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.